Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Pemirsa Taseng Pawartos Jawi, Kaleh Kulo Shela Oktarina. Nah, pemirsa lebet kalau dengan jelajah budaya wadal meniko, kita badepi tepangan langkung caket, bab carios katresnan legendo Jawi engkang pungkasanipun pun tragis seru Pak Mirso. Nah salah jengi pun wonten den bagus berarti ngajak kita kagem ngedapi kuliner khas monggo den bagus. Pak yang kalau jangan jelajah budaya wekdal menika kita badai ngerembak bab tiga carios, katresnan legenda jawi, engkang pungkasanipun tragis. Engkang sepindah wonten hayam muro lan putri diah pita leka. wonten seling surup antawis kekaleh tiang sepah temanten, engkang dadosaken sami bronto yudo ageng. cario saken bile Hayamuro saking mojopahit pahit sanget kalian putri diah pitaloka putri saking maharaja lingga buana Nalika polokromo sampun dipun temto aken, Maharaja Lingga Buana tindak Gaten Mojopahit Nanging miwah piduum, gajah modo nginten rawohipun kagemah serahkan padu kopi ambak. Kaping kaleh keraton kasebat ngingahakan genggaman minongko senjoto lajeng kedadosan bubat bronto yudo. Kita loka ingkang saestu tresno sangat kalian hayam muruk mangertosi kawan tenan meniko nyuresaken mung kasih kesangipun amargi piambakipun kuciwo sangat. Awit keseling surupan meniko engkang datosaken bronto yudo, ageng sak meniko. kalih wonten Prono Citro lan Proro mendut dipun wastani menika kados cariyos Romeo lan Juliet saking tanah jawi Proro mendut pawestri paling elok wonten ing tanah Jawi Engkang tresno sanget kalian Prono Citro setugaling lakyat limprah Keduung dados selir keraton saking tumenggung Wiraguna. Menikon damel tumenggung Wiraguna duko Lampung kasani pon Noro projoni kagem gemer joyo prono citro Mangertosi prio kinasehi pon sampon percaya dening wiraguna Roro mendut pungkasani lalu Ya mbak ipon tepak wonten eng sisih pesarean engkang dipun asihi Lantaran ageng kasetiani Romantis sangat nanging tragis nge pamirsa Engkang pungkasan boten Bandung Pandawasa lan Roro Jonggra. Mboten alin midhanget asma kasebat ingkang sampun kita mangertosi, bilih Pandawasa asal ngawonaken kraton lan mercaya Prabu Boko ingkang kasunyatanipun kagungan putri elo, asmanipun Roro Jonggra. Bondowoso rumaus gandrung lan kagungan kerso molokraman, Nanging roro jonggrang maringi bebono Kagem damel sewu candi lebet sedalu kemawon Kanti pambian tunipon jin lebet damel candi kasebat Bondowoso sampun badhe saged ngrampungaken pedamelanipun. Anggenipun yoso candi sewu. Roro Jonggrang engkang sampun goreh ing manahipun, enggal ndawuhaken lukar ayam-ayam jago. Sarto dawuhi para wanita kagem besmi merang supados kapersan punten sampun enjing. Bondowoso namung sakit damel sangang atau sangang doso songo candi. Pramilo piyambakipun pun boten sakit ngelaksanani bebono. Amargi rumah ostipun paeko bandung Bondowoso duko, lan welak tumrap roro jonggrang dados candi, lan pun roro jonggrang dados candi. panjenengan engkang kangen kalian daharan jawi kados buntil restoran khas Sunda temtunipun menika rekomendasi saking dan bagus Prayogi panjenengan copi G hotel menika dan bagus badai ngajak kita Agung nikmati masakan Sunda wonten restoran warung Sampayan ingkang cekap dipun tepang. Yuk, lajeng kemawon. Monggo dan bagus. Nah, ini lor. Ini es alkesah qesah ini lor. apa hmm. ya, aku ya penasaran. Gue cari ini musiman ya kan. Rasanya lucu ya lur. Hmm. Rasanya lucu gitu. koyok. Awak ngerti ra? Anu apa jenenge koyo, tajin tajin. Nah, Banyu tajin tapi gigi buah. Tapi legi. ono, Apa yo ya? untuk asin tapi seru rasanya gih seru. Aku lagi pisah lagi jajan enak ternyata. Nah, naiki. Iki jenenge es Apa mang goyobot nah. Es koyopot ora ana tulisane <laughs> Es koyopot iki sing es campur mang, tapi iki gaes santen. Dajjal. Soale nek buka kan dijajal sing manis-manis. Dadi sing manis-manis iki bise ora apa-apa ya. Oh iki sineb pok ngene ono ono apa jenenge jengputiorone, ono kolangkalinge, ono alpukat, terus opo iki jenenge? kaya nak gerak-gerak ini loh cuy-cuy ini ini loh kita lihat bismillahirrahmanirrahim hmm. semua gerik lho ini kayak buko wah nyamlong tenan hmm rasanya mirip kaya es menado tapi ini ini betonnya gak tape terus Mana hijau-hijau ini, ya, ini, aku gak roh hijau-hijau ini, kopi jajal ya. Hmm, itu semacam agar-agar, tapi lu lebih lembut timbang agar-agar lho. Terus ada nata di koko ini barang. Lu lebih gurih, tapi lagi ini pas, ceker. Gila, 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 lu, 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 lu. ayo lanjut makan ya. Panganan ini lho. Iki wis lengkap karo tolong sambel. Sambele iki ono sambel dadak. Lurus iki ono sambel goreng. Nek sambel goreng iki luwe luwe kentel ngono kadar banyu iki wis berkurang akeh. Beto. Beto sambel dadak iki soalnya entah entah langsung lombok, bawang, trasi ngono kabeh terus dicampur tone nek nah, iki kan dikoreksi. Nah, nek iki sambel goang. Sambel goang iki yo koyone iki entah tapi mbanyu pisan tapi betone karo sing sambel dadak iki opo? Kok beda cah ya. Susah sung memangan. Iki nek ning kene jenenge anu opo jenenge sango? Sango grem. Eh, sango grem Eh, mangan iki. iki mangki jenenge iga bambu. Tok ale de iki dipakare ning jero pring ngono Dibungkus godhong kedang terus dibakar ning jero pring. Dadi oh, wangi pringe karo wangi godhong kedange nyampur dadi biji. Oh, yo let's go. Monggo oh, lur. Lan daging igane merwoto lur. Pesale ah. Daging macet takin lombok, tapi ono tekstur dagingnya sing iso dikunyah Tapi bumbune meresep. Bumbune mirip bumbu-bumbu kaya oh apa ya? Bumbu lodo. Nah, mirip kaya bumbu lodo. Ya bedane iki diaplikasikane ning tiga. Hmm. Nih. Nek dimangane spesial Nek potong ini, mangane kudu anu, Lur, tak sarani. tinggal sekelapang soalnya nek sekelapang hari warke awet begini hmm. tip toko apa jenenge toko jen bagus itu tujuh dicacal ya kau sambel eh kali sambel eh orang nusain doa ya tapi ini hmm ini sambel sambel dada ini sambel dada karo segoni Uh, masak lagi nyamang tenan iki lho. dada, kalau sambal dada, kalau banget dada, sing campur dada, kalau sambal sambal dadak kalau sambal pedes kalau wangi terasi kalau sambal dada, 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 kalau sambal sambal dada, kalau sambal biar ya, bisa enak tenan ngapain dicampur karo lau-lau ceko lau, warung sampayan gitu hmm ya terbaik nah ini. Ini ono jenenge krecek oncom hmm Jadi oncomnya yang dijur ngono terus dibumbu tadi nyuampur dari cici karo bumbu ni. karo oncomnya yang lembut rasanya jadi rasa oncomi sing sing khas kuih mang lor kecampur bumbu-bumbu ini jadi saya ono kecute, wangi oncomi, lembut toko oncomi kuih karo bumbu-bumbu ini wah kuih nyamleng tenan hmm Kasunyatan wonten carios engkang tragis lebet carios katresnan legenda jawi nggih pamirsa wah menopo pamirsa wonten ingkang sami kalian carios katresnan meniko tentu nih pun remen mirsani den bagus buntil kalau wau nggih dahar daharan ingkang khas sunda, ingkang eco sangat Pamirsa tak wonten setunggal malih lho informasi engkang boten kawan menarik saking informasi sak derengi pun. Kintan-kintan wonten menopong gih Pamirsa. Nanging saat diringi pun, Pak Wartos meniko dados panutuping pepanggihan kita dinten meniko. Sampun kesupen, kagem terus mirsani, kata informasi menarik namung wonten ing Pak Wartos Jawi, Hono no Joroko TV. Pulau Shela pamit, lemak turnuan. Pamirsa, Bowling tentu mawon dados salah setunggaling olahraga Sultan Engkang sak menika saya kathah dipun remeni. Nah wekdal menika kita badhe ngajak pamirsa mlampah mlampah lan lam nyobi amengan bowling atraktif kalian akan teknologi saking Amerika. Ing papan menika sampun ngagem mesin bowling IMF ingkang standaripun internasional. Nggih, dumunung wonten kedoya kebon jeruk Jakarta Kilen, kagem engkang kaping sepindahipun klub D Arjuna, dika Arjuna Hyper Bowling, engkang tentu mawon nambah pangertosan panjenengan lebeting amengan bowling. Arena bowling menika tentu mawon tepak sanget kagem sedaya kalangan, sae saking kalangan engkang pro ngantos engkang nembe miwiti. kalian regi tiga ngatus sewu rupiah Tentu mawon kita sampun saged olahraga ngiras refreshing ya Nanging saat derengi pun amengan Tentu mawon kedah gantos sepatu mligi Lan kaos samparan engkang sampun dipun sedia agar Nah kagem panjenengan engkang dereng nate amengan bowling Tumut mawon mboten sisah kuwatos. Amargi wonten papan menika dipun sumadhiyaken ugi kalih pelatih beligi, engkang tentunipun saged mbiyantu panjenengan kagem nikmati sensasinipun derekaken olahraga menika. Nggih, kados ingkang dipun mangertosi, olahraga bowling menika kagungan kathah keginaan kagem saliro. Antalesipun nyatakan otot, nyatakan jantung, mendapatkan aurat saliro, lan tentu ni pun migunani kesarasan mental lan penggalih.